Lah makda sing sugih wae entuk bantuan. Duwe mobil, duwe motor. Omah magrong-magrong. Entuk bantuan. Lah aku tak duwe apa-apa, malah ora entuk. Tapi siapa? Ora entuk bantuan. Mak Di. Mak Titin. Napa, Mak? Sini ya. Sampeanmu tak delok, mau iki kenapa kok mlaku karo wong kaya wong linglung? Aku ki mikirke bantuan kuwi. Bantuan sing wingi. Mak, aku tak tekon ya, Mak. Iya, apa Mak Di? Awakmu entuk bantuan ra? Iya, entuk Mak Di. Awakmu ki ya entuk, Mak. Iya, Mak Di. Main apa toh? Ada entuk. Iya. Awakmu entuk. Iya. Lah sing ra entuk berarti aku tok. Ya kaya ngono. Lah kok iso? Ya aku ya ora ngerti toh. Ya wis lah. Nasibe ora duwe channel orang dalam.